Walah, bojo menteng enom. Masak dhewe, recek-recek dhewe. Goreng tempe. Yang ini gini soroy. Ya, Ah, mrini ya, cepetan. ya sik. Age. Buat apa iki? Kok aneh ini sih bentuknya? Gak tau ro aku. Kok kepingin sih? Pengen nyoba cek ro rasanya. Oh, iki kembali apa sih? Tunggu-tunggu ae. Ya, ayah. Ah, Rini ya, cepetan. ono apa? Aku pengen iki lho saiki. Ono goreng tempe celuk ae. Apa iki? Kak ro, aku pokoknya pengen iki buah paling. Aneh-aneh sing dijaluk. Aku pengen iki aku saiki. Gak kemen anake kan secara lek lahiran. Amin. Ono ae bocah bener. Kutek kabeh. Bareng tutuk. Lah iki bareng tutuk kene sile jalu ono ae. Golek ki ndi wong ono ae. Util ro ana. Tak rambuti lah wis. Tak golekane. Jangan awan adem ae cuk. Tak mrene, cuk atuk sikilku. Wis pirang dino iki? Ora telung dino adem. Iya. Nang ndi arek iki rek? Karo Kok cepet? Oh, tak golek nan di. tekan ndi? Iki aku njok tolong iki lho. Awe Golekno wong iki lho, bojoku ngidam iki ya. apa iku? Sing delok foto Wah, lo. Ono-ono ae bojomu teng. Lho, iki ron, cuk. Kok tau tumun aku. Dendi. Bang, pijat. Ya wes, coba. Ono enggak? Di omahe tukang pijat gendeng iku lho. Waduh. Oh, Ya ulo mangani gepuk lek wae. ayo Dil, tolong Dil. Betul. Kok mau di babetar nandasku. Barang kon gendeng ya anu arek dipijatno arek. Yo goblok iku. Saya iku. Terus aja terus apa? Anu ae. Kunyung ambek. Punya ambek Rafi wae. Ono ki endi arek ini? Gak ngerti ya. Wean ae wean. Paran langsung ae. Iya Yo iya. sekolahan. Di omahe. Rupane. Ono apa iki mau? Cangkek to tong ini. Iya. Iya, ya, tak boleh Rafi. Oke. Kono lah apa sih bengi-bengi kundayo ngombe. Biasa. Katanya Ayo foto ya. Iya wis dek ngono wis. Ngomong sih. Iya wis, kumbien ah. Aku nyediakan awakmu. Oh, lu nyediakno tamu tapi diombe diisi ngono. Jenenge ngono lah, kan bayi pote. Tak pokro bodoh nih. Pak, Bro. lho iki sapa maneh? Aku njak tolong mo. Bojoku ngidam ya apa Kakek iki? ngidam iki. Kakek ngidam, Sa. Beteng ta emang. Wong wedok ayo meteng, Bro. Mosok atine lanang meteng. Arek ta, mosok konceng tok sing meteng. Ayo tolong tok. Ono awan ngene iki ndi tumun. Apa iki? Apa iki? Karo jenenge Walu. barang wedok iku ngidam yo aneh-aneh. Iki orang-orang buya iku. Walu. Kendi ono. Makanya aku takon, ono enggak kira-kira? Dendi ono. Kendi yo. Aku mang jarene
kuntil ambek ujuk dibangkit ono. Oh, kok gak ada orang mau dikongkon. Ora memang tak takon iki jarine repot ngomongi. Jarine nang ujuk ambek nang kunjung ambek Raffi ae ngene. Wah, nama-nama pekerjaan. Terus tak ditolong bro, yo. Oke. Ya wis, gampang. Engko Tapi ono enggak? wis gampang mau mesti ngene kuwi. Mesti wae ngowe ne. Kati oh, bukan Bensin apa le bensin iki lho. Ngene iki ciker ae apa. masih ore. Wis ditolong kowe. Kapan? Kayak kapan? Saiki gak tolong. Yo. Iya wis gampang. Tolong. Tak tinggal sih. Ya. Ya wis. Ya wis udah ae wis. Gampang lho, Pak. Pokoknya Gampang wis. Iya apa iki nyung. Gimana saya kita? ya mau bae wis usah cek apa ngipun. Ambil kesaktian kita itu semua itu bisa diatur ambil. Iya tapi aja sampai ora. Uyumu. Iya. Cek lah film-film dulu. Yo ya. Cek sana. Woi. Oh iso ngono mburi iku. Kak awak tako. Tak apa? Tako nyu. Walu. Yo, kon dodol walu ngendi? Walu sing cilik iku ta? Ora ini ta? Masuk. Ah, iya wis. Pokoke walu lah. Ngono lho. Kono ya. Ngidula, Heeh. Iya. main wong ngidul, Heeh. ana wong ngecor. Ya, terus apane? Wong ngecoren. Lho, gatek kesu. Kene temen-temen. Ya kono ngidula. Kono omah di kono. Buat karang-karangan iki lho. Iya. Loro nandi? Ya nang kono ketok Yo. omah siji ngadep ngalor. Iya, pinggir karangan. Omah sapa iku? Sing dodol sih ate Oh, cerita ngomong ah. Lah omah ngene to. tak cer lho wong iki. Ya wis. Ya wanyong. Ya wis, suwun infone. Wis, aku udah. Nek budal ae. Kok ngriwuki ae. Nyung. Mus iku ya. Garo. Iya paling. Kamu udah gak meyakinkan. Coba tak sih. Ya iku ping kul kene. Iya. Enggak. Kon iku lagu. Ya. Ya wis sip. Ais coba. Barengan. Ya gak kon ae aku ngenteni wong jopo kene ya. Kayak bener. Nyung. Podo yo. Ayo wis. Ayo. Konten gini. Yo kene dikenteni kene. Iya, itu total walu sih. Ya iku ngopo ae. Ini rada ngeri. Turun wonge gak apa-apa wis. Ya wis coba ae wis. Tekan kusuk. Orang ngene kene. Assalamualaikum. Cak. Tumbas. Palu ya. Nggih. Hilang lho. Tak mlebu ya, Cak ya. Ya lupa. Hilang lho. Aku walu sih, Cak. Aku walu. Ayo bilang itu. Situ ae. Tuku walu ta. Oke, kon ngono ya, ha. Mboten. Temen kon. Mboten. Temen. Mboten. Oh. Tuku walu eceran ta. Dan tuku rokok ae. Iku walu iku ilonan. Wapok awon kepancal kon jongor. Nah iso opo maneh tuku walu ae biji. Oleh rokok ae. Ngono arek rupane. Dijaluki rokok ae, beke tak duwe rokok iki. Lali anggon. Tempakan kabeh ati kek rokok rek. Aku niku adem. Ayo. Tahu ya. Ya rokok. Adem blas. Ngerokok ana oleh adem-adem rek. Podo adem iki. Lha gak ketok arek mlayu, Mang. Arek Arek loro loro. lah. Kulon ngono lho pokoke.
Iya, situ kan kutangan, jadi kan kutangan. Terus tak kaon. Nang kono re. Nang kono mau sik tas liwat. Temen. Nang kono. Basa, Pak. Basa. Nang kono. Teng mriko, teng mriko. Rokokan. Gak duwe. Rokokan plek. Oh, mangga rokokan. Rokok ya. Kon balik. Duh. Duh. Kalau aku ke. Kon iki ngono kuwi pegel. Cah.